Besan bernama Ginanti, Padu Rarso 71. Blaske protelon kemuning Ramo engatiku bareng krungu Bapak.
Aku takkan.
Lucha yang doi ngadora sabur sanya mau TKW. Saya di penas sesuai penalur. Kita coket lagi.
ngucap aku wis meretobat mulane wong wadon ketika mbok yo sing alon tak pikir kowe aja kuatir nyatane kupine dirasa sirang lulusi bakune kaya main judi. Jangan lupa.